Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtighai mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa asri bi ahlika bi qita'im minal lail wala yaltafit minkum ahadun illam ra'ata. Fa asri mongko mlaku sapa sira Lut bi ahlika kelawan keluarga ira, biqitengin kelawan separo utawa ing dalem separo minal laili saking wektu wengi. Walayal tafid lan ora sah nolah-noleh mingkum saking sira kabeh sapa ahadun wong suwiji illa imra'ataka kejaba bojo wadonira. Kala ngendika sapa Ibnu Katsir wa Abu Ngamr le ngendika birafni kelawan diwaca rafa. Ai tegese la yata'akhir ora bakal keri mingkum saking sira kabeh sapa ahadun wong suwiji wae illa imra'ataka kejaba bojo wadonira. Wa'ilata ya si wa'ilah al munafiqata kang munafik. Wis pokoke engko tengah wengi kowe metu saka omahmu lunga sak keluargamu, sak bolomu sing manut karo kowe, terutama sak keluargamu engko tengah wengi. Pokoke lunga. Iki wis do anu to, wis do rawiruh, wis do tampa kahanan bingung. Nangko tengah wengi kowe sak keluargamu pokoke lunga, kabeh tok jak. Ora bakal ana sing keri sing do manut kowe, kuwi ora bakal ana sing keri. Kejaba sing keri mingkur bojo wadonmu. Dadi kowe rasah kaget iki engko bojo wadonmu tok jak mesti gemang. Bojo wadonmu masalahe dheke munafik.
Si wangilah kayak wangilah. Ayo bojo wadone Nabi Lot niku jenenge wangilah. Wangilah ngono. Munafik. Kabeh tok jak gelem ning ngerti ya iki engko si wangilah kuwi mesti gemang. Kulina urip bebas, kulina urip ngawur, pendak dina srawunge karo wong lanang-lanang do tampa dhuwit. Kon melu kowe mesti gemang iki engko wong kebak aturan lemune kowe. Anjak ning donya ming sak kodar duripke karo Allah terus Allah ngekeki aturan si gemang nampa aturane karepe urip bebas. Nek ana wong liya menyampaikan aturane Allah ki malah melung-melung karo muni-muni. Kowe iki ngopo juweh ki? Sak karepku to. Wis angel to nek sing ngaten iki. Angger muni kowe iki ngopo juweh ki sak karepku. Apik tak tanggung dhewe, elek tak tanggung dhewe wah. Wong kok sithik-sithik dosa wah. Lanjak Gusti Allah ngatur ngono kuwi kok sak karepmu. Makane nek ana wong kok diomongi ngaten nika wis balekno sendekno ten gene Gusti Allah wae. Gene niki ki ya kawulane jenengan sing nguripke jenengan. Wong semono kok wonge kaya keten wonge nyelilit kaya keten nggih mpun Gusti Allah monggo. Wong ya sing duwe jenengan mang kapak-kapake monggo. Ya mung gumun kula ki kok seprene isih mang ingu. Wong kok ngene. Kok lesih dingu. Ning yo nggo gayeng-gayeng donya lho tak kira nek ra ono ngono kuwi yo ora gayeng kok yo. Lho wong wedok ya apik kabeh ngene iki lak yo dadi ra gayeng to. Iki wae yo oleh apik ming nang kene iki. Omonge wong wetan iki lho. Sok wadul. Nika ki nek nang omah kandan-kandanan. Dadi wong wetan ya sok wadul. Jebul nang omah kandan-kandanane angele pol. Nek garwane Nabi Lot utawa bojone Nabi Lot iki le nyandekke kita sing maca sejarah ya wis pokoke anu ning takdir le nyandekke. Takdire memang ora bakal melu wong. Engko nek melu slamet. Gek dek iki wong wadon munafik jek. Wal bakuna maca sapa ulama bakun binasbi kelawan diwaca nasab. Wal makna utawi maknane iku layang dzura. Ora bakal ningali sapa ahadun wong swijiya wae. Illa waraihi maring mburine dheweke mingka saking sira. Wa min ahlika lan saking keluarga ila imra'ataka kejaba bojo wadonira. Wa inamanahu angin pestine padha nyegah sapa dheweke kabeh nganil iltifati saking nolah-noleh.
Liyasrongu supaya padha age-age sapa dheweke kabeh keluargane Nabi Lut sakbolone fisiri ing dalem lumakune. Fa inaman mongko sak temene utawi wong yaltafih kang nolah-noleh sapa wong ilama maring barang waraahu kang ana ing dalem burine man iku layahlu utawa layahlu mongko ora sepi. Jawabe man wae ora sepi ngan adna waqfakotin utawa waqafatin saking cendhek-cendheke mandeg. Wa hadzihil qiraatu mongko utawi ikilah wacanan iku taktabi nyocoki matrapi apa iki wacanan kauna luta ing anane Nabi Lut iku ghairu makmurin ora diperintah bil isra'i kelawan mlaku biha kelawan bojo wadone. Wa qira'atu rafni utawi wacanan rafa iku taktadi nyocoki apa wacanan rafa kaunahu ing anane Nabi Lut ana iku makmuron diperintah bidzalika kelawan mangkono-mangkono mlaku karo bojone. Siji makna pokoke salah satu utawa siji-sijiya saka keluargamu lan bolomu aja pisan-pisan ngetke mburi. Engko nek wis mlaku ku aja pisan-pisan ngetke mburi. Aja noleh. Mburi iki ana demite. Wis rasah ngetke mburi. Maksude rasah ngetke mburi iki wis kabeh do mlaku ngono. Nek ngetke mburi ndak weruh omahe dadi ra sida lunga. Weruh wargane ra sida lunga. Ngowel karo ngeman. Wah terus do irit-iritan keluarga sak bolone Nabi Lut do lunga kabeh pokoke mung lunga. Lah ternyata ana sing keri utawa ana sing ra melu bojo wadone Nabi Lut niku. Sing ra katut. Masalahe mbuh mandeg. Mandeg apa memang menggok. Ketoke menggok ngetan apa nang ndi ngono. Menggok itu. Nganggo vario kok kae. Lah kok dadi sing wedok ora katut. Iki ora ana ngerti wong do ora noleh tenan kok. Wis sing wedok ora katut karo ra melu iki ya ora ana wong ngerti. Lah kok mereka do nyegah ra oleh noleh. Iki men supaya engko mlakune iki cepet. Lunga saka nggon kono iki ana ing dalem mlakune men agih-agih lunga. Engko nek ngantek ana sing noleh iki nek ngantek ana sing noleh mburi ngono nalika mlaku mongko minimal niki mengke dadi dadi cilik-cilike rasane kaya semedot. Nah nek bahasane Jawa noleh semedot. Atine kaya ora ikhlas, ninggalke kono ki atine kaya ora ikhlas. Iki nek sing lanang noleh kok ternyata sing wedok ora melu iso bali. Iso langsung terus ra sida melu.
Mesake bojoku aku tak ra melu wae. Iso ngono kuwi tenan. Iman-iman. Lah ngopo iki kok ra melu? Ya dasare ra ndidit bareng. Ora melu sih. Paling cendhek-cendheke minimal iso mandeg tenan dadi suwe kok. Lah ning kene iki ana siji makna bahwa Nabi Lut niku ora diperintah kon mlaku ati nyocoki anane Nabi Lut niku ora diperintah kon lumaku ngejak bojo ora. Ning ana makna Nabi Lut niku diperintah supaya sekalian kabeh dijak termasuk bojone walaupun kok ketemune dijak niku gemang. Walaupun dijak niku gemang. Ning tetep ngejak. Iki lek ngejak ora kok wangun-wangune, ngejak kok wangun-wangune. Iya, wangun-wangune wong bojo ya dijak ora ngono kuwi. Kuwi jenenge mengkur lanyo-lanyo. Ming ra wangun kok ya nek ngejak ya ngejak nek ora ya ora. Ora model kaya wetan iki nek plesir tok-toke ngejak. Awong ngejak plesir kok dadak omong. Jane sesuk iki acara kanca-kanca plesir. Kowe arep melu ora sesuk kuwi. Ning lanang kabeh sih. Ngono kuwi lah ya mengkur lanyo-lanyo to wingi-wingian iki ra mutu enjaken. Ning anu iki engko ki rombongane lanang kabeh. Sebul wedoke jenengan wah tetep melu mah peneran jaku wedok walah weh. Derdah iki. Rekane cegati mah melu. Ning sanguku titik ora apa-apa aku tak gokeh. Ning aku tetep melu pucet kae. Wes ra bangga iki sesuk. Terus sesuk ketoke dadak lara. Ati mendadak lara ra sida melu. Nah iki ora lanyo-lanyo, memang ada satu makna ngejak ning ya ana maknane ra dijak. Ora tok lek ngejak bojo ora pokoke ya kaumku he keluargaku ayo lunga saka kene. Masalah iki arep ana ngadab, arep ana siksa. Innahu sak temene utawi kelakuan iku musibuha. Mekenani bojo wadone Nabi Lut ae tegese imra'atuka. Bojo wadonira. Ma ing barang asoba kang bakal mekenani hum ing dheweke kabeh kaum. Rupane minal ngazabi saking siksa. Dadi sak temene inahu sak temene siksa utawa ya sak temene kelakuan iku bakal ngenani neng bojomu rupane apa wae sing bakal ngenani neng kaummu. Ya apa wae sing bakal ngenani neng kaummu termasuk bojomu iki engko ya kena. Wujude minal ngazabi saking siksa. Dadi hune ndomir sakni wae. Innahu hune niku sak temene kelakuan. Sing makna siksa ma ise mausul kuwi. Dadi musibuha ma iki ma asobahum sing penjelasane ma minal ngazab.
Yes, pokoke ngrungokke wae. Sing rada mikir le maca aku wae. Apa wae rupa siksa sing kok ngenani ning kaummu nek le nerangke ngono penak. Apa wae rupa siksa sing kok ngenani ning kaummu bojo wadonmu iki engko ya melu kena. Inna maungidahum sak temene utawi janjine siksane dheweke kabeh iku asubhu subuh. Kayak kamangka janji tumekane nggo nyiksa ning kaummu iki engko subuh. Mula saiki tengah wengi iki sadurunge subuh kowe do aliyana. Do lunga Nabi Lut ya tenan tengah wengi wae lunga. Mubeng beteng. Malam siji sura to. Wis tak enggokke mubeng beteng yo kelingan kidul wis. Wis tak enggokke men ora mikir kono dono ayo. Wis tobat. Ya dasare wong niku omong ngeten niku iki oke-oke. Seora kepikir ning terinspirasi. Mikire ora ning terinspirasi. Inspirasi kelingane, dilalae kelingane ya mengling itu. Inspirasine kelingane mengling. Ini kula tak enggokke mubeng beteng. Wae subuh diancam medun siksa, wah wis tengah wengi wae do meneng-meneng gleler do lunga dasare salong kaume wis do rawuh. Ngaplake wulune utawa sewiwine malaikat Jibril njedulke bleduk kabur do ngenani matane kaume Nabi Lut do rawuh. Salong do rawuh lunga biasa gleler. Alian wae. Pokoke mbuh iki engko tujuane nanti sing penting hijrah metu saka ngazab kok nggih. Pentokane ya mung ngono kuwi angger kandan-kandanane angel. Dituntun diprema diguh-iguh wis angel. Urip kok ming bujung wudele dhewe ora manut aturane Gusti Allah. Asing turun tangan ya pusat. Sing turun tangan sing ngekeki urip. Lah nek sing padha-padha rekane ngandani juwei ya malah kepenyak rembuge sih. Gandeng ming padha le wong padha le kawula ngandani ngene kadang kala ming kepenyak rembuge apa meneh sing ngandani kere sing dikandani sugih. Wah iki angel nampane kok ya. Sing sugih iki dama iki mah guyang-guyu kae sih. Jan malah guyang-guyu jarno mumpung ana kesempatan ku omong. Mending ngono kuwi sih. Asem tenan. Gaming ditinggal udut, ditinggal kadang dolanan handphone ngono kae. Nek pas acara-acara kok dhek ngrasa sugih rombongane sugih-sugih ngenten wis sing ngomongi wong ra duwe ngono ya. Arang gelem ngrungokke iki arang. Ora kulino nampa pitutur wong atine wis atos ora krasa dolanan handphone. Wangun kae mah kancane wis diduduhi iki lho iki gambare. Piye iki? Nek kok ngene iki piye? Semok to? Wah, lah. Lah wong acara barengan ngaji gandeng sing
ngaji kere jeming tinggal delok kok ngono. Apa ya lumrah to nek Gusti Allah gawe picek lumrah to ngono kuwi iki ya iki. Iki ngaji dumeh sing ngisi iki kere ra duwe derajat pangkat akademisine. Terus ming ditinggal kok ngono. Ora gatekke dawuh Kanjeng Nabi, ungzur maqala wala tangzur man kola. Delok napa omongane, aja ndelok sapa sing ngomong kok ya. Wong kadang kala nek do menyadari pinter ki fak-fakan. Fake iki ngono pinter ki ora kok terus diarani pinter nyumrambah. Wonge kuwi pinter artine pinter sak kabehane rak yo ora to. Ora ngono iki pinter ning nggon bagian ngene rong karuan pinter ning nggon bagian liya. Pinter ning nggon sosial kemasyarakatan. Mula dadi wong pangkat, duwite akeh, bolone akeh. Ning nang nggon sosial kemasyarakatan. Bisa jadi ning nggon hukum agama ndi halal ndi haram bodoh iso kok ya. Wong selama ini sing disinau du urusan agama wong kuliahe ning sospol kok. Nah, di fakultas iki sospol sosial politik. Ora tau ngaji ket lahir. Nek krungu ya ming nalika menyang Jumatan kae krungu khotbah. Ngono kuwi ora mesti pinter to ya kok terus gleleng dumeh dadi wong pangkat ra ngrungokke. Gek kamangka gleleng kae ra ngrungokke, gandeng rasa sukses sugih ngono kuwi nganggo kalung emas gedhi wae. Dan nganggo kalung emas gedhi wae. Mongko nek dibalekke hukum agama sing jenenge wong lanang nganggo kalung saka emas ki haram. Iki haram. Dadi selagi kalung kuwi dienggo terus ya haram terus kok ya. Lho, kok ya dijak ngrungokke pituture moh kamangka pendak dina nglakoni keharaman wujude temempleke kalung nang gulune wong niku. Ora krasa ngaten niku. Wong ora tau ngaji, ora kenal fikih kok. Ora kenal hadise Kanjeng Nabi. Wong lanang ki jelas nganggo kalung saka emas ki haram, cetok. Wong lanang lho nek wong wedok sunat. Mula nek di kalung gunen. Oleh kok ya. Kudungan sik. Atau nek wong wedok iki kudungan sik terus pagi kalunge dienggo dadi ketok ning jaba kae. Mengarep umuk nek ngono kuwi jenenge. Ning nek wong lanang haram. Uga wong lanang ki nganggo klambi saka sutra ki ya haram. Ora oleh nganggo sutra niku ora oleh. Nek wong wedok oleh, ning gandeng do ora tau ngaji. Ah saiki nek sing dewan-dewan wong sugih-sugih lah, ora dewane wong sugih-sugih, kae nek tuku kain sutra didadekke klambi, dadekke wong alus lembut kae to. Wah, wangun ning ya haram. Gandeng ra tau ngaji, arepa kelase lemune akademisine dhuwur nunggu kalung gedhi kae. Mengarep nggo gleleng, mengarep nggo umuk, karepe nek cerak wong wedok iki wong wedok men ngarani nek iki tetep sugih. Lho kalunge wae gedhi. Ha wong upamane sugih kalunge gedhi terus nyatane mlaku ro jenengan ya ora bakal kok kalunge keke jenengan iki ya ora. Mending sing ora ndek kalung ning nek jenengan pengin kalung ditukokke. Ha iki ta mbaleng ngono ki mbangane kene nggo kalung ra tau ngekeki apa-apa. Ora dong nek kon ngrungokke iki gemang ning ya sakarepmu lah. Dosa ya tanggunganmu dadi selama nggo kalung mung dosa wae. Wis sakrunge dicopot dosa terus wong haram terus.
Niki gila hukum, niki gila bedane ngaji karo ora ngaji. Makane ngati-ati, karemu nek gurune brontok terus bolong nganggo kalung ngono. Niki men do dipikir niki sik terus ke sesuk muga-muga do dirindani Allah, do diberkahi Allah, do dirahmati Allah, paringi pitulungan saged istiqomah le ngaji le ibadah, hasil nyelengi ngamal soleh sing saoke-okehe nekake kabejan donya akhirate. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.